Waladina te wong akeh kafaru kang nglakoni kafir sapa ladina kang yo nglakoni kafir sapa ladina wa kadzabulan gorono sapa alladzina fi ayatina ing pira-pira ayat ingsun faulai kamu kote mengkono-mengkono kabeh iku lahum gedhe ulai ka adzabun desiksa muhinon kang nginakno kang menghinakan syadidun tegese kang banget bisa babi kufrim kelan sebab kekafirane alladzina waladina te wong akeh hajaru kang padha hijrah sapa ladina hijrah fi sabilillah ing dalam dalane Allah taatihi tegese taat ning Allah mimmak kata sange Mekah ilal Madinah maring Madinah summa kutibu mongko nuli den pateni sapa aladina aumatu to mati sapa aladina cek dibunuh atau mati normal layar zuqonnahumullah yektine bakal maringi rezeki hum ing wong akeh sapa Allah rizqon kelan rezeki hasanan kang bagus wa ta'rizqul hasan iku al jannatu rizqul jannati ku rezeki kang yiku swarga rizqul jannati ku rezeki swarga wa inna halan satan Allah taala lahu yaktine te Allah iku khairur raziqina iku zat api-api zat sing maringi rezeki maknane afdhalul mu'tina yaiku zat sing paling apik nak nyukani sing Allah nganggep nyukani la itu khilannahum yaktine bakal manjingna sapa wa hum ing alladzina hajaru mudkhalan ing panggonan bidomil mim madkhalan mudkhalan bidomil mim madkhalan wa fathiyalan fathaimim la yudkhilannahum mudkhala yardona madkhala yardona idkhalan tegese mlebu au di anto tempat yardonahu kang padha puas sapa ladinahu ing madkhal wa huwa al madkhal sing yardonahu wal jannatu swarga wa inna lan satamna wa ta'ala wala alimun yaktene zat sing pirsa biniyatihim kelan niyate wong akeh halimun tur zat sing aris sing nunda ikop nunda siksa an ikobihim manane halimun zat sing tukang nunda gak nyidakno an ikobihim saking nyiksa ning alladzina dzalik ayil amru dzalika utawi keputusane Allah ya dzalika mengkono-mengkono sing wis kliwat ayil ladzi tegese perkara kosos nahu kang nyritakno ingsun hu ing ladzi alika ing atase sira alika ing atase sira wa man tisapani wong ku akoba iku nyiksa sapa man nyiksa jaza wa man tisapani wong ku akoba iku nyiksa sapa man jaza tegese males sapa man minal mukminina saking pira-pira mukmin oleh males bimis 5 kelan sepadane perkara uki bakang den siksa sapa man bihi kelan ma oleh den siksa zulman krana sikap dolim minal musyrikin saking pira-pira musyrik eko talahum tegese merangi sapa man hum ing al musyrikin kama qatalu kaya oleh merangi sapa al musyrikin hu ing man fi syahril harami ing dalam bulan haram fi syahril muharrami ing dalam bulan muharram summa bughiya alaihi mongko nuli den lacuti sapa alihi ing atase man minhum sangking kufar utawa musyrikin zulima tegese dzalimi sapa man bi ikhraji lan den usire man min manzilihi sanging panggonane man layan suradnahu wa yaktine bakal nulungi ing man sapa Allah inna wa satamna wa ta'ala ulafun yaktine dat sing akeh nyepurane anil mukminina sing pira-pira mukmin khafurun tur akeh welase lahu maring mukminin ang kita lihim saking merangine mukminin fisyaril haram ing dalam bulan haram dzalika te mengkono-mengkono pertolongan ai dzalika nasru tegese te mengkono-mengkono pertolongan iku ngene bi annabuha lan sak temene Allah taala iku yuliju nglebokno sapa wa alaila ing wektu bengi fin nahari ing dalam wektu rino maksudnya sebagian jatahe bengi dilebokno rino wa yuliju lan nglebokno sapa wa taala an-nahar ing jatahe rino fil laili ing dalam bengi ayat khilu tegese nglebokno sapa wa taala kulane saben-saben suci minhum sanging lan nahar fil akhir ing dalam liya bi ayazida gambar arep nambahi sapa wa bihi bil akhir lawa dalika utai mengkono-mengkono ziyadah manane iktau ziyadah iku min asari kudrati ta'ala wis setengah sanging bukti kemampuane Allah taala alatikang biakain kelan kudro an-nasrute pertolongan wa nawahalan satamne wa taala ku sami undat sing midang kedua al mukminina ing dongane pira-pira mukmin basirun tuntat sing mirsani bihim kelan mukminin haitsu ja'ala sekirane gawe sapa Allah taala fihim ing dalam mukminin alimana iman fa ajaba mongko nyebadani sapa Allah taala doahum ing doae mukminin dzalika te mengkono-mengkono kabeh dzalika nasru tegese te mengkono-mengkono pertolongan aidon kelan maneh ku ngene bi annallaha kelan sak temene Allah taala wa ya Allah iku al haqq zat sing hak sing bener-bener nyata sing bener-bener wujud asab itu tegese zat sing abadi sing wujud sing hak wa anna walan sak temene perkara yatuna kang padha dakwa kang padha nyembah sapa ladina
Bilya iklan ya wa ta'ilan ta wa annama tad'una ay ya'buduna tegese nyembah sapa kufar min duni sangin liyane Allah wa utawi ma ya'buduna min dunihi al asnamu pira-pira watu ta pira-pira berhala wa yaumayu al batilu barang batil azailu tegese barang sing ilang wa anna halan satamne Allah taala wa ya Allah wa ala liudat sing agung ayil ali tegese dat sing agung ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara bi kudrati lan kekuasaane Allah al kabir tu zat sing menangan nggih utawa sing agung misalnya Allah dikang manane ya suru kang dadi cilik apa kullu syai'in apa saben-saben perkara siwahu kang saliyane Allah siwahu kang saliyane Allah alam tarono ora ngerti sira Allah taala satuna wa taala anzala nurono sapa Allah taala tegese ora ngerti sira Allah anzala minas samai sange langit ma'ani banyu mataron tegese udan fatus bihu mongko dadi apa al-ardu bumi mukhtaratan hale ijo binabati kelawan tetukulan tanduran wa hadza utawi iki ku min athari qudratihi setengah saking bukti kekuasaane Allah inna wa satuna wa ta'ala latifun dat sing welas fi ibadi lan pira-pira kawalen Allah fi ikhrajin nabati ing dalam ngetokno tanduran bil ma iklan banyu khabirun to dar sing pirsa bima lan perkara fi qulubim kang ing dalam atine wong akeh inta takhiril matori nalikane terlambate udan lahu tetep kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati ing dalam pira-pira langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalam bumi ala jihatil mulki ing atase arah miliki to ala jihatil milki ing atase arah miliki to arah ngrajani sami mawon wa annallaha wa innallaha lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annallaha lan satuna Allah taala wa innallaha lan satuna Allah taala iku lahu wa yaktine uta Allah lahu wa yaktine uta Allah iku al-ghaniyyu iku zat sing sugih iku al-ghaniyyu iku zat sing sugih an ibadi saking kawulane Allah alhamidu tudar sing terpuji li auliya iki gedhe pira-pira kekasih Allah alam taro eta alam tegese ra ngerti sira ana wa satuna wa taala usakhara ngatur sapa walakum kadhe sira kabeh mak ing perkara fil ardi kang ing dalem bumi minal bahaimi sing pira-pira kewan wal fulkalan ing prau aisufuna tegese pira-pira kapal to prau tajri kang lumaku apa sufun fil bahri dalam segara lirukubi krana numpak wal hamlilan nggawa barang kabeh iku diatur bi amrihi lan keputusane Allah bi idzni tegese lan idine Allah wa yumsiku lan nyekel sapa Allah taala as-sama ing langit min antaqoa ai bi an la taqoa supaya ento ora tumiba apa arat eli alla taqoa supaya ora ceblok apa sama alal ardi ing atase bumi langit iku diurusi pangeran dikendalikan supaya enggak jatuh alal ardi ing atase bumi illa bi idnihi kecuali lan idine Allah fatahliku mongko rusak sira kabeh utawa tuhlaku mongko den rusak sira kabeh inna wa satana wa ta'ala binasi klan manusa wa raufun iktina ka walasi rahimun tur tegese aka walasi fit taskhiri ing dalam ngatur wal imsaki lan ngeker wa huwa ta'ala alladzi tat ahya kang uripna sapa ladikum ing sira kabeh bil insya'i klan wujudna pertama summa yumitukum mongko nuli matena sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh inten tiha ya jalikum nalikane entek ajal sira kabeh bareng ngono sumaya iku mongko nuli uripna sapa wa kum ing sira kabeh dal ba'ti nalikane tangi sangka kubur innal insana sak temene manusa ilmu musyrika kang musyrik wala kafur nektene akeh kafire akeh oleh ngingkarine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah bitarkihi kelawan oleh ninggal kafir ninggal tauhidahu ing nyuwejekna Allah tauhidahu ing nyuwejekna Allah pun kula terangno masalah hijrah masalah walladzina hajaru fi sabilillahi tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahum wa rizqan hasanah. Terus ayat niki turun dalam konteks hijrah sing nyata terkait ruang dan waktu. Terus kita tahu nak Madinah Mekah niku saniki dihitung nu 460 kilo, pinten 460. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean. Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah. Nggih, tahun pinten? Sedasa napa Hijriah. Berarti Nabi sudah umur 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku Nabi pas hijrah niku tahun pertamane niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10
Ya Nabi sekitar 62 nginjak pinten 63. Nah niku ba'da Fatih Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Ya Fathu Mekah rata-rata ulama ngitung pinten 10 Ramadan tahun pinten ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ana hijrah sause secara fisik hijrah wis ditutup. Walakin jihadun wa niyatun sing ijau karek niat ambek jihad, ambek berjuang. Niki rungokno mawon nggih kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan nggih kesimpulan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara manahawu anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat sangka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kadal fathi iku man sapa wonge hajara kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sanging. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa muhajir. Maka maknane muhajir ninggal asli maknane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa Madinah. Berarti nak perilaku ge ninggal barang elek menuju barang napa apik. Lah niku setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajara manahawu anhu. Sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang apa. Pun niki dikiriyen nggih terus niki dadi pengetahuan. Nah kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau sama kayak misalnya kula nate neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungokno tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah yang disebut Ardisuk. Misalnya Usoyah, riyen wonten daerah jenenge Usoyah, Zakwan, Ri'lan. Itu daerah-daerah yang dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak sing sakniki terkenal, itu ya dianggap Ardisuk. Ke Irak yang sekarang itu bekase Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila napa Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini ngrungokno tenan, misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota. Di situ misalnya banyak niklab, banyak maksiat. Itu terus misalnya terus pindah teng mriki teng Beduan misalnya teng desa. Tapi genti dosa ngrasani hasud, drengki. Dadi nek ning kutha iku dosane pornografi, nek ning desa dosane napa? Hasud, drengki, ngrasani macam-macam. Nah itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk buat tinggal malah ra ono sing nyembah pangeran, jadi sebaiknya gak usah pindah. Betul usah apa? Pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya ada yang apa? Soleh. Wahakada. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan ila yaumil qiyamah. Karena kalah dengan bukti misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada jamaah tabligh, ada orang bisnis macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada Muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris, pertama dulu orang Islam yang kono buruh, suwe-suwe sugih, suwe-suwe kelar tuku Manchester City, tuku macam-macam, jadi bos, jadi napa? Bos. Wong kafire sing dadi napa? Buruh. Lho nggih. Pertama ya wong perantau-perantau, suwe-suwe dadi wong sugih kados sinten Al-Fayyad niku. Al-Fayyad terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayyad. Niku ilat Arabe napa? Al-Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al-Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu niki bener sampean biar teori yang
bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. La hijrata ba'dal fathi. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo selesai. Yang ada adalah walakin jihadun wa niyatun. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu niat berjuang li'ilahi kalimatillah. Niat itu pokoknya ngurip-ngurip agamanya Allah. Mboten niki rungokno tenan nggih ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10 merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah di Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah, sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai anda baca hadis itu, tentu fatwa anda, misalnya anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah. Yang di Papua, yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah sing wis Islami akeh. Corong Jawa malah nguyai segoro kan. Nguyai napa? Segoro. Ngono beban ora nggo dhuwit malah dadi bane wong akeh kan. Boten ini penting. Makanya Nabi ngendikan walakin jihadun wa niyat. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Ini ku era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak terus pindah teng Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup teng Budi Kufah. Akhirnya Kufah dan di sentral Islam, termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang pergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani pergi urip teng Baghdad. Baghdad kuwi kawasan apa? Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad aline teng Budi teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir tok Kanjeng Nabi ku bulet mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji be Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tese ngaji be Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten apa? Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim. Imam Asim tiyang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Niku langsung ngaji Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngaji sinten? Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng Budi Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate bulet tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Madinah sanate cepet mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basrah, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa? Irak. Syekh Abdul Qadir teng mriku, paham Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Niki rungono tenan ya. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia, macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal itu Islam Ahmadiyah. Di pertama sing gowo teng Swedia Islam apa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro, semua angel udah danane. Itu satu-satunya daerah minoritas sing ana Islam pertama napa? Ahmadiyah. Jadi angel dadanan karena pertama yang datang Ahmadiyah. Faham gitu, itu sampean bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim, Mang Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Berarti sudah ada teori kalau kamu enggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas enggak. Ya kemana saja asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, ya Rasulullah saat di sini bisa baik. Nabi ngendikan al ibad ibadullah wal bilad biladullah fa haitsu ma asabta khairan fa aqim. Negara ya wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Pokoke kowe anggere entuk apik ning kono ya semukim ning kono. Itu yang menginspirasi Islam Gujarat, mangkon Aceh. Dagangan wis rabi barang macam-macam terus dadi Islam teng pundi? Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, wis ning Ampel. Terus ana Raden Fatah pindah ning Demak, suwe-suwe tok Jipang Panolan. Suwe-suwe terus tok Jogja, Sutawijaya, Buhati Wijaya terus tok sampeyan barang niku wis endi sing ketemu, wis pokoke endi sing nyaman cocok. Terus nomor faktore katut babon, katut jago, pokoke angger cocok untuk ridane Allah nggih. Fahaitsu ma asabta khairan faqim. Di mana saja kamu menemukan kebaikan, faqim, maka kamu harus di situ.
Paham? Maka kamu harus nopo di situ. Kalau tak cerita sejarah ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu tidak bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah, disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaknya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku kanca-kancane Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Shahih sing aran kitab Bukhari, anak turune. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Iki rungokno tenan, Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilamu anal ardo lam mutaqaddis ahad, dan kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi. Jadi ilamu anal ardo lam mutaqaddis ahad, dan bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa inna ma yuqaddisur rajul amaluhu. Jadi sing iso nyucakno wong napa? Amali. Terus Salman Al-Farisi rati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam, karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Nah, yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali, urip teng Pasai, teng Aceh, teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali, karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina. Jadi kowe kudu roh. Jadi artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum nyembah Allah, gitu, paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori Dabul Anbiya bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Dadi kiai ning Irian Jaya ta ning Papua, kan iso kiai ke level provinsi paham perkara itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud iku mergo gawane nguyahi segoro, paham ya tahsilul hasil. Jadi paham ya, jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al-Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahirnya di Mekah, uripe di Mekah, kelakuannya ora karu-karu.